Ya semangat lah menyambut gawe wong arep bodo barang kok. Ora muni wae, Dul. Ayo Ki. What? Alhamdulillah, esok-esok masih tak kebaten. Yo, waduh sih. Hari min kemau yo ndak 500 yo kadipati selawe. Hah, gen. Mesti kan nek kene ra popo yo serane mau nyolong. Hah, sekene kowe. Se. Wuh, benek pi. Sing duwe ning omah ra ya. Ini ge se. Ning omah ra. Pesan nang kok wah iki remok pindho nang kene.